Kok kerteng greneng. Kok kerteng greneng. Kok Kalau Dewo, piye kemari? Iya. Iya. Oh, kalau tiu, nadeno pangertenmu kalau tiu. Nggonku nglamar kesumaning ayu tiah sumekar. Cabar. Menawi pun cabaraken urut lubik to sampun mapan wonten ing kadipaten. Lajeng kersanipun dipatih. Prane ngaku wis dipanipun bolan waseso karo Prabu Nimus Bahas. Kadipaten Puncak Kembar digawe sungsang bono bali. Mulo kowe sak konco. Ojo dikangelan. Kalau tiu sing waspada yo. Iya. Bajul Puring. Opo? Jebul kuwi wis digelar sepapan. Bakal ngayunake. Ya ayo Sumekar. Tak akoni. Kemung toto gelar kuwi bakal nglamar ngayunake putra dalem Kanjeng Adipati Janakusuma. Lah jebul kuwi bakal njungking kawibawan dalem ingkang Kanjeng Adipati. Nyatane kuwi ngirit prajurit semene akeh. Ing sekawit yen pelamarku ditampa kesumaning ayu Sumekar diparengake, aku ora bakal gawe rusak ning Kadipaten Pucang Kembar. Nanging reh ning pelamarku ditolak, kesumaning ayu Sumekar ora diparengake. Oh, apa wae sing bakal kedadian ning Pucang Kembar bakal tak usah asik. Bajul Puring. Piye? Aja kakean sumbar. Yen ning Kadipaten Pucang akeh wong kang sekti. Kowe nggawa buta cilik-cilik kono kanggo apa? Pajak ke buta cilik. Tiwang Suli. Mula yen ora diparingake putra-putri Pucang Kembar sakal tak. Bajul Puring. Apa? Kowe mundur apa tak undurake? Oh. Dudu wataking buta ing Kadipat Bule Bahas. Nek nganti mundur isin aku. Ngono karepmu prajurit dirampungi. Sentiko. Jangan
prajurit pucang kembar padha lumai. Iku ana wong nom-noman sing wani medhukke aku sapa kowe Oh ndelok wujudmu wae wis padha. Tenane sapa kowe gawe rusak wong kene kabeh. Iki Senopati Nusa Kambangan. Kula Olobi. Kowe sapa Ditepungake wae. Putra ing pucang kembar Puspawangin aku. Apa wis entek prajurit ing pucang kembar? Kowe bocah durung ilang pupuk lempuyangmu wis wani medhukke aku, Sradalku durung ilang pupuk lempuyang. Nanging aku sawijining prajurit kang darbe kewajiban gaiten ing Kadipaten Pucang Kembar. Oh, yen ngono kowe ngutang siwing Bathara Kala ning kene tak ladeni ae. Ning papan kene ditentok aku pun. Yo. Hot, hot, hot. Nganti kaya lanang-lanang dhewe. Saya ngerti motor malih. Bisa ngalahake karo prajurit ande aku. Apa kowe kang ngaran Patih Bajul Puring? Tak akoni. Aku Patih Bajul Puring saka Nusa Kambangan. Maju kowe sapa? Ditepungake wae. Putra ing pucang kembar Puspawangin aku. Puspawangin. Ana ngendi Kiai Rara Sumekar? Paulungake apa ora? Kadangku diajeng Rara Sumekar ora gelem dipundhut garwa marang pundenmu. Mula ngene yo. Kowe yen kono ndak jongan. Kowe bali yo. Matur karo pepundhenmu. Yen diajeng Rara Sumekar ora gelem dipundhut garwa karo pepundhenmu. Keparat murang toto nantang atau gendong ula awane senadyan kowe dek daya
ayo tanding meringwa mami Ayo ayo wis matua ayo ayo pantangan mesti dalem Ndara. Sajake kok lagi seneng lho. Nggih Ndara, lah niki nglipur Ndara menika kok le sedih nek ditinggal Ndara Puspawangen menika. Aku ku ya susah to Yuyung. Nggih. Aku kekadangan karo Kang Mas Puspawangen pula ya saka cilik. Dadi yen aku ditinggal ya aku susah. Nggih. Ning ngene lho Yung. Nggih. Biyungi saya kepengen seneng-seneng pora. Tesih no Ndara. Kepengen jejogetan ngono ya. Nggih, kalih nglipur Ndara Putri. Aku ya seneng kok Yung. Ayo Nggih. jejogetan meneh Yung. Nggih, monggo Ndara. Apa? Biyung senenge joget apa? Nggih. Napa nggih Ndara? Anu tembangan nika lho Ndara sing Tembangan sing kepiye? nika lho Kene. Ndara kok kula ki kok lali napa nika Ndara? Sik kaya wingi Biyung nembang-nembang ning mburi kae. Gubuk asmara napa Ndara? Gubuk asmara. Nggih. Lah kok Biyunge kok turut gubuk ta? Nggih lah, kenangan masa lalu niku. Turut gubuk kowe ora prayoga, ora becik lho Biyung. Ndara Putri, mengke nek nembang gubuk asmara menika, Ndara Putri kan sae. Le nyanyi, le nembang. Enggak Ndara? Ora apa-apa Biyung. Nggih. Ora apa-apa, ayo tetembangan jejogetan bareng karo aku. Nggih. Monggo. Ora ndak kaya ngono, sungkan ora terus. Kula ki mboten saged nembang, Ndara. Ndara Putri mawon, mengke kula sik joget.
joget sing prigel lho Biyo. Nggih, mengke tak sing prigel. Monggo Bu. Yen lewat aku kelingan kukukae biyen aku leren nek jagat tulisan warna abang kendali sayang
Lah nggih Ndara kok le semangat. Kene Yung tak kandhani. Nggih Ndara. Kene iki anyep. Nggih Ndara. Nyas-krenyes ketwa iki. Kene lho Yung. Yung ki lak yo ngancani aku wis seprono seprene. Nggih Ndara. Yen Yung kuwi ana apa wae iki kudu bloko karo aku. Nggih Ndara. Ora kena iki Yung ki meneng wae. Nggih. Jane yen mengko nganti aku ora ngerti Yung duwe kekarepan apa aku sing dosa lho Yung. Nggih Ndara. Ndara menika genah kok kan akal kula. Napa-napa digatekke, tumbaske klambi. Wingi tak tukoke klambi wis dienggo. Niki napa Ndara apik ta Ndara? Mangkon mboten gegeden nggih Ndara nggih. Lah wingi aku ngukur uang ning dalan kok yo. Lah aku medun 5 kilo ya Ndara, lah jenengan ki ya kok ya ora pirsa ngono nek kula ki sakniki pun medun 5 kilo kok ya tukoke gedene sakmene. Ning yo ora kok Yung. Nggih napa? Lah niki lengene mboten ketok lho Ndara. Kula ki pengen sing lengene semanten iki gek gelang kula sing gedhi niku kok ketok. Nek numbaske jenengan nika lho Ndara. Nggih. Besok bakal tak tukoke. Nggih. Nggih Ndara. Kula nggih remen kok Ndara. Ketemu kakangne kok njuk ndepel. Mangga-mangga. Mriki Ndara kamase apik teko kok ya ndang didepeli ngono. Ora prayu go sekretari ya. Kang Mas, panjenengan menika ten pundi ta? Lho lak njuk kaya ngono kuwi ta. Kula menika nenggara. Lho. Ra pareng kene Dik. Kene. Roro Sumekar. Kok mesti ngono to? Niki lho Ndara pos wewangen. Akeh dejiban mergo pun kakang sajining prajurit sing kadipaten iku sangka. Inggih kula niku nderek. Lah wis ngono wae, ora usah duka to. Wis gedhe ya ora pareng derek. Mriki menggah mriki. Lho lak kaya ngono biyung lak terus dilalekke to nek ngono kuwi. Gah aku sesuk ora tak mong meneh. Rak yo mesake biyung to. Sing rino wengi ngomong marang sliramu ora Sumekar. Nggih Ndara, lah Ndara pos wewangen menika lho. Nek mboten tindak wonten keputeran menika mbok WA kula ben mboten bingung. Apa to Yung iki? Lah ya Ndara nika lho nek ajeng sare ming sing disebut ming Kang Mase terus lak ya bingung ta biyung ki. Tak upama nyebut marang aku ora apa-apa. Mergo kowe kadangku sing tak tresnani. Nggih Ndara. Pun kakang iki sawijining prajurit. Apa mesti yen pun kakang tindak bakal terus nunjuk marang sliramu. Kula niku mboten ajeng damel repoting panjenengan lho Kang Mas menawi kula nderek niku kula mboten nakal teng dalan. Ya nakal repot. Kok ya aneh-aneh. Yo Mbak. Mboten. Dalem Ndara. Wis rampung apa pegawean? Sampun Ndara. Kang Mas sampun dereng. Iya Kang Mas luwe lho. Ya nggih, mengke kula damelke toya panas. Kesel bareng. Lah apa ya kon mijeti kok ya le. Yo ngene biyung Mbak. Nggih Ndara. Aku bakal rembug Kang Wijan. Kang Nggih. Diajeng Roro Sumekar. Nggih Ndara. Yo ndak gawe rampung itu gaweane dia. Oh nggih. Ndara Putri, mboten ngoten niku. Biyung wonten wingking rumiyin nggih. Iya Yung, aja suwe-suwe. Nggih. Kene ya Yung. Nggih, tak nyepaki nganu riyin napa? Toya bening, kalih daharan. Oh nggih, mengke tak ceploke ndok kaya biasane nggih, ro kecap. Nggih. Wonten wingking rumiyin. Mboten nakal. Monggo Ndara. Yo Mbak. Kang Mas, Kepiye Diajeng Roro Sumekar? Yung menika. Sejatosipun pancen abdi ingkang kinasih. Katresnanipun dhateng kula menika dhateng boten pensatno kakang. Iya Diajeng. Dalaran pun kakang kan Diajeng Roro Sumekar. Ora bisa pisah. Kuwi wis timur Diajeng.
Dadi upama seliramu ki kaya ngono, aku percaya. Ning ngene ya Rara Sumekar. Tak temen. Gonku tedak ana ing taman. Pun Kakang bakal nggon marang sliramu. Ana perkara kang wigati bakal tak ngendika. Mangke riyen. Kok wonten perkawis menika perkawis menapa? Panjenengan menika lho. Kadingatan ngoten lho. Ngene ya Rara Sumekar. Satemene Kadipaten Pucang Kembar wektu dina iki. Bebasan suduk gunting tatu loro. Nalika semono suwane Paman Singoran ngadhep ana saning Rama Dipati. Kang sing Paman Singoran iki dituntut karo panjenengan sampeyan dan Kangsun Kanjeng Sultan Agung supaya mundhut kembang Wijaya Kusuma. Kang cumundhuk ana ing Kadipaten Pucang Kembar. Lajeng panjenengan menika wong sing jati menika badhe matur napa? Mengko dheglesiat. Bakal tak kucing nggon ngendika mangkene. Kamu engko jajeng. Selaramu yo ngerti. Yen Kadipaten Pucang Kembar iki ora nate kagungan kembang Wijaya Kusuma ya. Abdi menapa prajurit menika lak nggih kathah to mboten namung panjenengan. Kok kedah panjenengan lho. Ngene ya jajeng Rara Sumekar. Durohe kembang Wijaya Kusuma. Bisa tinem dadakan nang layon. Ana utusan kok Kadipaten Kraton Nusakambangan. Kang temeka ing Kadipaten Pucang Kembar. Utusan Prabu Limusbahan Konco Kambang bakal nglamar siramu. Siramu bakal ditusake Prabu Limusbahan. Kamangka diajeng. Prabu Limusbahan ki sawijining ratu raseksa. Panjenengan menika pripun to ngendikanipun wong raseksa kok yo ajeng garwa kula menika. Lak nggih dadi raseksa to. Rara Sumekar. Aja kleru tenan. Pun Kakang ki mung dikon marang siramu supaya siramu ngerti perkara kang dumadya ning Kadipaten Pucang Nek Kembar. boten kula tetep nderek. Kakang sing tindak pundi kemawon kula. Ngene ya Rara Sumekar. Perkara Prabu Limusbahan kang diutus patih Badul Puring wis tak balekake ora bakal sidomboyong marang sliramu ya. Dadi sliramu tentrem ning taman ya. Ora bakal ana perkara men. Lan nggih kula tentrem menawi sesandingan kalian Kakang. Rara Sumekar. Sliramu kuwi sakir dewasa. Apa saterusipun Kakang lan sliramu bakal terus sesandingan rak ya ora prayoga dijajeng. Boten bebasan pisah sedhela kemawon kula emas. Boten Kamas. Ngene ya sih. Lenggah Kang Prayoga. Kamangka Rara Sumekar. Sak temene nggon tegal ning taman iki pun Kakang bakal mundhut pamit marang sliramu. Amah. Ngene ya Rara Sumekar. Dak darwani ya Pucang. Mas, boten. Ampun desa. Panjenengan boten pareng teng pundi. Wis to lenggah Kang Prayoga. Mas, Kang Mas Danupaya. Kang Sagung pas kembang Wijaya Kusuma. Kamangka putrane Rama Dipati Tel. Apa aku bakal nak kepenak ana mapan ning taman? Kang Mas Danupaya mlebu ana ing alas. Munggah mudhun gunung Pati kembang Wijaya Kusuma ya. yen kula nderek Kamas. Kula boten nakal. Kula mangke nderek kalian Kamas ngendika napa kula nggih kemawon. Ngene ya Pucang lenggah. Seliramu bisa dining wanita bebasan kribetan nyamping kepanjangan reksa. Boten kula boten. Kula nderek. Dadi seliramu kudu nderek marang pun Kang. Nggih. Yuk ora apa-apa. Tak keparangi iki. Nggih, nderek. Saiki ngene. Kan iki pancine wis rapi. Seliramu ngasu wae.
Sesuk mundak kepadangan gue nih. Dengan tempat tembang itu. Saiki sare. Sing wancine lati ya. Kula nderek panjenengan. Yo. Sakniki sare rumi. Iya wis. Nggih kalih jenengan mriki pupuke. Kok ya aneh Barar Semekar. Mbok ya aja ngono to. Sriram wis sawir dewasa yen tanah kaitan mempakang kepiye to. Yo saiki ngene ndak reng-rengke jur sare ya. Kuning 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 wong kuning kuning sira angasorke urada si kuning atine dewe lela lela doang ngayu wes arya ing pangkon mami dhuwur ana manukku dawa abang tran pun aja sira nyusuk mata pun susuken tarap sawane wong kuning karpen gelis nedra satemenipun kakang ora tega lan mentala ninggalke sliramu nanging kepi pun kakang kang dengar kok paten pucang kembar durung kawan sedina renggil pun kakangku bakal munggah mudhun gunung akeh satu kewan halak mulo jateng Siramu sumondo ing taman pucang bar pun kakang budal iki aja kaget ya Senang tela-tela. Kang Mas? Kang Mas? Ya ora seneng kok aku
Matur kalau muka. Oh nggih. Sang Prabu. Kalau diwopo kalau muni. Kados pundi? Wektu iki dina Sang Prabu Limus Baas Nggih, mundhut palapuran. Sing matur aku apa? panjenengan mawon. Oh. Perang. Nah aku matur kowe meneng. Nggih, ndika. Matur wonten. Ya. Ayam, ayam tentrem, ayam tentrem, Sowan kula wonten. Sangat anggen kula mundi. Mugi-mugi dados sedaya kesehatan anggenipun kula dados abdi wonten ing kraton Nusa Kambangan. Paring dawuh Gusti. Serta pangestu dalem widodo lampah kula bekal kunjuk Sang Prabu. Iya. Dah pundi Sang Prabu? Iki ragi jampeng nika. Aksal berkah pangedipun Kanjeng Adipati Sang Prabu ngaturaken sungkep pabudi kronjo Sang Prabu. Nggih.
Punten dalem sewu sang. Menawi saking pemanggih Kraton Pucang Kembar menika kalian Kraton Nusa Kambangan. Ing mongko panjenengan utusan Resyana Patih Bajul Kuring menika nggih dipun paringi samu. Mergi sawanci-wanci wonten mergi terus kelasan bensin. Lah menika ingkang dados rame anggenipun lah. Inggih. Di ratunipun untuk dalam sewu. Ing sarengen kula menika dados abdi wonten ing kraton Nusa Kambangan. Menika setya tuhu kalian panjenengan. Napa medal menika kula dipun keparengaken kula badhe sumsa wonten ing kraton Pucang Kembar. Bareng mundur Sang Prabu. Saenipun pun rantos sing mawon. Kala nguyu. Paring dawuh. Iki pepundhane dhewe piye kok malah kaya lenyeng. Wah, monggo Sang Prabu Pule Baas kuwi dedere pengayoman ana ing kraton Nusa Kambangan. Yen nganti gedlarung-dlarung penggali tundone kraton Nusa Kambangan mesti bakal rusak. Delaran sing mesti ora ana. Pundi Kang Mas? Mboten wonten Kang Mas. Menika lho bakul kacang. Nggih. Punten dalem sewu Sang Prabu. Monggo kula aturi menggali ingkang menika wonten ing pisowanan. Kumekar mboten wonten niku wonten kedawi namung rayu dalu. Kula aturi emut Sang Prabu. Menika kok abdi sedaya niku. Menika Kang Rai Kang Mas. Sang Prabu Pule Baas. Monggo kula aturi menggali ingkang panjenengan salah sawijining pengayoman wonten ing kraton Nusa Kambangan. Ken kados ngaten samangkenipun kawula dalem kados pundi. Nggih Kang Mas. Niki rayi panjenengan Kang Mas. Ana semekar. Panjenengan menika sampun nggih Kang Mas. Boten prayogi Kang Mas menawi pekasanipun dados mekaten. Kala yogya. Pripun lajeng mutaken? Ing sarangan sedherek kula aturi nyaketi punten dalem
sanes Sumekar. Punten dalem. Kula aturi enggon. Kami mawon padha wae Kula aturi enggon Sang Prabu. Sang abdi. Bakti bangun Surya tumingal rakyat negrang semangun setyane wis panunggal sok Monggo Sang Prabu. Kula aturi ning penggalih. Menika wonten ing pisowanan. Wontenipun namung sedaya para narapradha ing kraton Nusantara. Sang Prabu laku imut menika kaya nalika praswa. Putri boten wonten Sang Prabu Dewi Sumekar. Punten dalem sewu Sang Prabu. Saestunipun sedaya para kawuhan kraton Nusa Kambangan sampun kaos pemut kalian panjenengan. Anging semantuna panjenengan boten kersa ndara atur sedaya para kawuhan.
Rahning nggih nyuwun pangapunten. Rahning Kadipaten Pucang Kembar dumugi ing Nusa Kambangan menika tebih boten celak. Pramila nggih sowan kula kiraan giat menika sikil kula ngantos mlendung-mlendung sak jagung-jagung. Awit kula rewangi munggah gunung mudhun jurang nanging sampun saged kaleksanan. Atur kula dipun tampi, nggih. Atur kula dipun tampi. Atur kula, nggih. Rikala semanten kula sampun dumugi Kadipaten Pucang Kembar. Sampun kula lamar putra putri dalem Dyah Ayu Sumekar. Ayu. Wah, ayu sanget menika. Boten muka menawi panjenengan dalem menika yuyun kalian Dyah Ayu Roro Sumekar. Nggih, sae. Ayunipun waduh kimblah. Yun pangapunten Sang Prabu. Ampun sangat-sangat anggenipun pitados kalian Reksana Bagel Puring. Dalan Reksana Patih Bagel Puring menika wonten tiyang kencet pun matur muni ayu. Mrene. Bos pundi? Dimatur ngesane Sang Prabu. Nuwun kula. Oh nggih, monggo. Nggih. Rahning kula menika rumaos dados abdi dalem supados nglamar nggih. Sampun kula lamar nanging gagal kawunan. Rikala kula nglamar wonten ing Kadipaten Pucang Kembar. Dyah Ayu kesumaning ayu Sumekar boten wonten. Ora anu mencoba. Nggih, mergo boten sowan. Nggih. Ajeng kula dipun paring wangsulan kalian patihipun patih sinten kula Supen. Nggih. Menika waduh supados nggo wonten ngalun-alun. Wonten ngalun-alun Pucang Kembar dipun paringi katerangan menawi putra putri dalem boten kersa ngadosi panjenengan dalem. Namun sabar. Nggih, sabar. Piye, lantaran piye? Nggih, menawi mboten lentuk pemlayang bentuk. Sama niko. Nggih, nyuwun tambahi nyuwun pamit. Ada pundi Sang Prabu? Sumekar. Itu akan dawuh paman. Patih